angger nyalonake janjine kaya enak-enak dipangan ning bareng dadi mesti lali tur arep korupsi genah kuwi pisan. Nggih napa mboten Lur? Ngono kuwi beda karo wong kene. Ora kakean janji, ora kakean guneman, ora kakean ngubar apa ditembung sing endah-endah lan manis-manis. Ning watone rampung ngurus sertifikat. Iki engko ya ditariki sing entuk sertifikat kuwi wujude dhuwit 70.000, liyane urunan dirampungi saka desa, desa sing tanggung jawab ngono kuwi nyenengake marang warga masyarakat kabeh. Ngono. Ora kok janji-janji ora. Gelet apa piye? Apa ora ngerti lek Lurah Cepok Rejo ki mantan preman, ha? Ngejak pirang dina? Mendem apa piye? Kowe nggo ora njaluk. Ora njaluk ngendel-ngendelke bantere suarane. Lunga. Ripan lungguhane iki lho. Tik lunga-lunga piye? He Bagong. Anggonku teko rene iki ora arep jagongan